Oh, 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 ada emang dua-dua ya, Pak. Pilih siji, pilih siji. Ya, pilih siji. Wis ora tau ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Umar. Wah, cokke ya. Ya, cira teh. Keras sih. Wah. Apa miti-miti-miti? Sangar, sangar, sangar iki. Jangan menyerah. Ayo Wan. Ayo awake gedhe ora kuat yo. Wis, piye iki? Bagoi karapanimu, Mas.
Kau yang bos.
Ih, wong ora pengalaman iki. Besok anu. Halo. Datang ke tempat lo. Ayo.